Ora ya. Wis lah. Ndak selak malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Bu, tulisannya Bukit Bintang. Pathok apa ya sementarane engko nek aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung. Tibane omahe Risa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Silakan sa. Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora. Aman Aryo. Wonten dawuh nggih. Ndadosaken kerja raos sing manah. Menika mboten pangling sawanipun Werkudara. Kasinggihan mekaten nggih anak Prabu, mbok menawi wonten wigatos ingkang rayi Jodimati sowan wonten negaring Astina tumunten ngatimbalana. Menapa wigatosipun nggih monggo panguwasa sawetahipun wonten ing paduka anak Prabu Ngastina Bamanenggah Prayogi. Kula nun ngestaken dawuh. Adiku diadiku bocah bagus. Werkudara padha raja saprapamu yayi ana negara Ngastina. Wah. Duryudana kakangku ya. Slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Kadangipun Kakang Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Nampanana. Tak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun sengguni bapakku ya slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Kula tampi Raden ndadosaken bumbung raos sing manah. Oh anakku ngger Werkudara padha slamet satekamu Werkudara. Durna bapakku. Slamet tekaku haluan Swijapa. Aku ngaturake basaku katura. Tatomba Werkudara pangestune Bapak Tampanana Yali. Ndak gegem dadiake jimat. Yayi Padhararja karna kakangku ya. Slamet ning sambikala. Bektiku katur tak tampa Dimas. Yayi kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Werkudara wonong paran. Apa wigatine dene sira Yayi sowan ana negara Ngastina? Mula diake matur marang pun Kakang Yayi Duryudana kakangku. Sewu-sewu keluputanku aku njaluk pangapura. Dene Prabu aku ana ing negara Ngastina gawe kogel kagelan penggalihmu. Iki nedhenganake Pasewakan Agung. Ning gandeng adreng nggonku kaselak kepingin nuruti marang karep. Mula aku tumuli munggah ning Datulaya. Ingkang wigati ana bab ingkang bakal ndak aturake sarta tak suwunake prisa kelawan wong atuaku. Wong atuamu sapa Dimas? Bapa Durna, ya Durna bapakku. Siadi Darbib. Lelakon apa dene butuh kelawan bapa Mnemban Durna? Duryudana. Wis watara ana sacandra. Nganti tekani tunglungguhan ing dina samengko iki. Mbarep kakangku mersasat kaya dene wong koncatan. Rasa jatining urip merga ditinggal lunga karo Drupadi mbakyuku. Drupadi lunga saka negara Ngamarta mongko ora ana baban kang menga andha ingkang semendhe banon kang tinumpuk. Bos akeh nggonku nyebar para wadyabala telik sandi supaya goleki menyang endi dununge Drupadi mbakyuku marandene Gagar-wigar. Tumuli nalika semono aku rembugan karo Jlamprong. Kudu menyang endi meneh aku njaluk tulung. Wah, jebul Jlamprong duwe iku partikel. Yen to aku karo dheweke tau tate suwita Brahmana ingkang wis kondhang monyor-monyor. Ora le kejaba mung Durna bapakku. Mula dina samengko klilanana aku njaluk wektu sawetara. Aku tak rembugan karo Durna bapakku. Aku arep takon menyang endi dununge
Dropadi Mbak Yuku nggone lunga saka negara Ngamarta Duryudana jagat Dewa Bathara Bathara wonten dawuh nggih jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kaliyan panjenengan badhe wonten migatos kaliyan kula iki kasinggihan mekaten ngono apa Werkudara wah Durna bapakku ya kowe arep takon apa kowe arep perlu apa mara gak takono ora becik yen to aku rembugan karo Durna ngungkurake jer sampeyan wong tuaku. Ora padha adu arep kene aku tak matur marang Durna bapakku. Durna ina panalingan ulun majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda ing kentha swalu gembol manyar-manyar duk ning dungul wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara nggih kowe arep takon apa nggih apa Durna bapakku ora mireng apa sing tak aturake marang Duryudana kakangku. Aku ngerti, aku krungu ning apik-apik iki ra dibaleni to. Mula coba kowe arep takon apa? Apa lakone negara Ngamarta? Dropadi Mbak Yuku lunga saka negara Ngamarta. Lho. Dewi Wara Dropadi garwane anak Prabu Darmakusuma lunga saka negara Ngamarta. Ya, pancen bener kono. Lho, lan endi to Werkudara? Apa blanja apa kepiye? Ora nanging lungane wis ana sak candra tegese sesasi ora ana baban kang mengondo ingkang semendhe malah wis bola-bali aku ngrawuhake para brahmana sewa sugata para pandhita tak jaluki tulung golek menyang didununging para Drupadi parandene gagar wigar tenantu karya mula aku takon karo Durna bapakku yen pancen Durna bapakku prisa Mbak Yuku nendi tak golekane tak aturane kundur marang negara Ngamarta lole kandhang bleguduk swalu gembol semoranti semololis gamana gapulungana ali loco ali Werkudara iya kowe tak kandhani ya sadurunge aku sowan negara Ngastina iki mau janjane mau bengi iki aku wis ngimpi apa ngimpi yen aku iki ketekan muridku sing tak tresnani ya kuwi si Werkudara. Lan isine ya ora beda kaya sing tok kandhakake iki. Plek nang nggon impen ora geseh. Kowe ya ngono kuwi lek teko, kandhamu ya kaya ngono kuwi, ukaramu ya ora ana sing tok longi, ora ana sing tok luwi. Yo. Lan nalika semono aku ya menehi jawaban utawa wangsulan ingkang bisa gawe padhang atimu. Wangsulanmu piye? Aku entuk sasmitaning gaib. Sasmitaning Gusti Mahanasa, sasmitaning Jawata. Lan sak temene sadurunge kowe ngandhake Entawara Drupadi kuwi tindak saka negara Ngamarta, aku wis ngerti. Aku ki nek ngerti ra tau omong-omong. Ming meneng. Iya. Ning tak ndemo ning pikir, tak cocoke karo kasunyatan. Lah kok jebul bener. Kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Wara Drupadi. Cocok Werkudara, cocok. Aku ngerti. Kowe ngerti? Ngerti. Wah, yen pancen ngerti. Pancen bener-bener kowe Durna guruku, Durna bapakku. Sing wajib tak sunggi-sunggi. Sing wajib tak ajeni, tak aosi. Wis cukup rasa ngalembono kaya ngono kuwi. Wis rasa dadak to alam kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna ki kondang penita manyar-manyar. Sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Iki ming iya. Ora ana liya ning jagat. Iya. Mula sabanjur aku tak takon karo kowe piye munggo nggonku bakal ngupaya. Ngene. Apa-apa kuwi ana tembungan jer basuki mawa biaya. Apa Kakang? Jer basuki mawa biaya. Mawa biaya tok, ora nganggo biaya. Supaya cetha utawa jer basuki mawa biaya, ngoten lho. Cethane ngoten niku. Jer basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digaya kuwi kudu nganggo pitukan. Wis mesti kuwi. Ora bakal iso disilaki. Yo. Apa-apa sing bakal
dilaksanani atau digawe kuwi kudu nganggo pitukon, wis mesti. Pitukone apa? Ah, kowe nek tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawuh Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning sanggar Pasemeden suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper-kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang ndi lenggahing para Drupadi. Lah kowe tak kandhani Durna. Drupadi iki papane saiki ana ing kene, kahanane kaya ngene, statuse kaya ngene. Yo. Ning kudu nganggo syarat Begawan Durna. Syarate para Drupadi gelem bali marang Praja Ngamarta ning kowe kudu nganakake kambil. Ora taya kowe. Dik Mate, Pripun? korban niku lho tumbal kok kambil. Tumbal. Wah, iya. Tumbale apa? Apa sapi, apa kebo, apa wedhus? Apa wujuding pitik sing wernane mulus? Dudu. Ora ana pitik sing wernane mulus. Pitik kabeh wulunen kabeh. Sing mulus ki mung sikile menungsa Werkudara. Nek sikile pitik ki ana wulune kabeh. Yo. Kebo ya ora nganggo, sapi ya ora nganggo. Yo. Nek sing kudu tak dadekake tumbal kuwi wujude menungsa utawa manusia. Yo. Sapa sing kudu tak dadekke tumbal? Paringa pangandikan. Monggo aku sagu dadekke tumbal menungso mau. Sabab yen kanthi Drupadi ora kundur ning negara Ngamarta. Wah, mbarep kakangku mesti bakal nandang loro. Bener wong sing jeneng kelangan karo gegantilane ati. Kelangan karo jejantunge ati, kelangan karo memanike ati. Mula ora jenemu kaliyan to bakal tatu atine. Kamangkono bakal nandang lara. Mongko kembange lara iki bakal tekaning pati. Yo. Ah, kowe tak kandhani menungsa sing kudu dadi tumbal. Ya kuwi supaya dadi srana kunduring para Drupadi. Ora kok piyayi kok Werkudara, ming gampang. Dudu piyayi, dudu. Satriya, dudu. Brahmana, dudu. Wah, apa sawijining Nayaka, dudu. Apa Punggawa, dudu. Wah, Dudu. durung. Piye kowe ngomong apa? Apa kawula cilik? Cocok. Kuwi sing tak karepake. Kawula cilik. Wah, kawula cilik ora salah. Aku malah ora mentolo. Yen wujude korban mau Nalindra sing watak anggur tak betetane. Kok sik Werkudara aja kesusu ya. Kawula cilik kuwi ora kok kawula cilik lumrah, ning uga abdi ning ratu. Wah, abdi ning ratu. Wis siap siaga nampani dawuhku. Wah, iya. Ora kaget. Ora. Mentala lahir batin. Ora mentolo sebab apa? Yen manyeres mentala lahir batin, gandeng kowe iki Satriya Werkudara sumpah dhisik sadurunge aku ngandhakake. Wah, kowe sik sing ngandhakake. Ora, kowe sumpah sik. Nek kowe ora gelem sumpah, kowe ora gelem ngandhakake. Yo, aku sumpah. Disekseni dening bumi langit lan kabeh isi-isining jagat. Sekseni dening bumi langit lan kabeh isi-isining jagat. Tenan? Yo, tenan. Ora bakal mingko. Ora bakal mingko. Mono kakelu ngono. Sing kudu dadi korban, dadi srana kunduring Dewi Drupadi ora kejaba mung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antaraning siji antaraning telu, Gareng, Petruk apa Bagong Werkudara? Piye kaget to kowe? Ketok pasuryanmu, ketok rupamu barang aku muni siji antaraning telu. Nala Gareng, Petruk apa Bagong? Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padang kok lek dadi ciput. Pucet. Pucet. Ketok nek kowe kaget. Ayo, mengkari saiki tak tantik. Wis kebacut sumpah.
Satria ki nek nganti ngelincati apa nganti sumpahe, oh bakal tetel kasatrianmu. Disoraki dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing atase Werkudara Satria kondang, ing atase Werkudara ki satria pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Meng perkara dadi gawe tumbal, ya kuwi wujuding Panakawan siji antaraning telu. Apa kowe mesake? Apa kowe perkara wis tau-taute dilabuhi dening para Panakawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Najan tekan enteke umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip ku ora bakal iso urip ijen. Nek kudu urip ngentas sumandhing marang sanak kadang mitra kawruh tangga teparulan sapiturute. Yo. Wis sumpah lho Werkudara. Nek nganti orang netepi sumpahmu, oh tetel kasatrianmu. Ora guna nggonmu madheg satriya seprene-seprene. Entek-entekane mung ora sida mateni karo Panakawan siji antaraning telu. Mergo kowe iman. Iya. Apa kowe mentala yen anak Prabu Darmakusuma ya kakangmu dhewe? Banjur bingleng, ngengleng kenganglangan. Ora weruh kiblat mergo koncatan karo garwane Dewi Waradropati. Apa kowe luwih ngeman Bagong mangane kadangmu tuwa? Yen kowe luwih ngeman kadangmu tuwa, Bagong Petanono. Patenono. Kok kon metani Patenono seta Dik Pate. Bagong Patenono. Bagong Candak Suda kuku Pancanaka dlup. Bagong mati. Dewi Waradropati kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo semonggo. Aku wis menehi dalan lho Werkudara. Aku wis menehi dalan. Aku tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki entuk sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Bagandurna. Kowe tidak karo Bagandurna. Nek kowe ora percaya karo Bagandurna, terus apa gunane aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah. Aku ra mentala. Lah ra tenan. Lan perkara ora mentala ta? Bagong iki terus apike nggo napa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocahe glelenge ora jamak-jamak. Pateni. Wah, ora sah. Wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. Wah, piye Werkudara ora bape-bape? Wis gek menyang kono gek ceket-ceket. Bagong tau tate momong aku. Sing momong kowe ora ming Bagong. Nek dipikir sing momong kowe iki pirang-pirang. Ora usah tok gagas to. Aku somong to, nek niteni karo kabeciane wong, wah ora bakal enteke nggone males kabecian mau. Tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi nang kewajiban minangka dadi batur, dadi Panakawan. Kewajibane batur, kewajibane Panakawan kuwi momong karo bendara, wis kewajiban. Dadi ora mujudake sawijining kebecikan ning mujudake sawijining kewajiban. Wah. Piye kok malah bape-bape iki? Kowe acake Kalonjana malah kowe. Madake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gak menyang. Lah ora gak menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatrianmu. Wah, njaluk ngapura Bagong.
Rumangsaku kok saka seneng-senenge Kakang Durna kok nganti Lelingga Karja kok karo mencolot mak gludak. Wela ning ya ampun seneng-seneng sik Kakang Durna. Lho, kok ora seneng sebabe? Bagong durung karuan mati. Mesti mati. Mergo sing mateni niku dudu wong Kurawa, sing mateni Werkudara. Bagong ora bakal wani karo Werkudara. Oh, ngoten nggih. Werkudara tekan Karang Kadempel matur karo Semar. Yen to Bagong disuwun dening Werkudara. Ngoten Kakang nggih. Bagong candha Werkudara. Sirahe sabete ngebuk. Gluduk. Bagong gagar otak. Nggih. Terus tekaning pati. Nggih. Kula kalih sampeyan ethok-ethok layat. Oh, nggih. Men ora ketok nek kula kalih sampeyan sing ngakon karo Werkudara. Oh, ngoten. Dadi sing ketara dadi napa nggih? Menungsa sing mateni Bagong mung Werkudara tok. Werkudara ora dikongkon dening sapa-sapa. Ning mengke nek teng layatan ketemu Werkudara pripun? Ethok-ethok ora kenal. Oh, nggih. Ngagem kacamata riben. Oh, nggih. Ireng. Sampeyan duwe. Kula duwe loro. Oh, kok akeh men. Karo nggo nyambi tukang pijet. Oh, nggih. Nggih Kakang Durna nggih. Ah, nggih. Matur nuwun Bapak Durna. Sami-sami nggih, sami-sami sampun. Dipun mestakaken menawi Bagong menika mangke pecah. Bagong mati, Petruk nelongso. Nangis neng kuburane Bagong 7 dina 7 bengi. Petruk kudanan kepanasan masuk angin mati nggih kasihan mriku kubur jejer karo Bagong. Oh nggih. Petruk karo Bagong tekane pati gareng nunggoni sareane wong loro niku. Sedih hatine ora gelem bali, kudanan kepanasan. Gareng mati sisan. Gletak teng riku kubur dadi siji. Wih. Semar sedih mergo anake do lara. Semar nunggoni sareane Gareng Petruk Bagong. Kudanan kepanasan. Semar lara gletak teng riku. Mati. Lho. Pandhawa pun boten duwe pengayoman. Pandhawa wis ora duwe wong sing ngayomi. Kantun Kresna ngerti Panakawan mati sedih. Woe. Hubungane apa? Kresna kali para Panakawan. Hubungan gelap. Wah. Sedih atine terus nunggone teng riku. Kakang Semar. Pokoke sarwa nangis Kresna. Kudanan kepanasan. Kresna mati. Lho, napa mboten gampang? Niku cara mateni Pandhawa. Nuwun sewu, Kresna ora bakal kepanasan kudanan wong dipayungi Udawa. Oh iya ya. Sampeyan kok ngegol-goli pikiran kula to, Dewate? Mboten ngegol-goli kula benerke. Wong pikiran sampeyan niku salah. Pun ngoten niku pokoke jalure ngoten niku. Oh nggih. Kresna mati, Puntadewa Werkudara Janaka sedih mergo kelangan Kresna. Wong telu niku lara kabeh. Mlebu Kaude. Pundi? Kaude. Niku nggih napa niku? Niku lho sing nggo mriksa cepet banget niku lho. Unit gawat darurat UGD. Kaude niku dudu UGD. Nggih. Mlebu Kaude terus diinfus. Puntadewa Werkudara Janaka mati. Oh nggih, kari kembar loro. Nggih. Kembar pro kakang mati mongko sing ngombani kembar niku Pandhawa telu. Darmakusuma Werkudara kali Janaka. Nggih. Kakangane telu sing ngombani dhewe mati nelongso kembar. Oh. Terus darah tinggi. Nggih. Mlebu ICU. Napa? ICU. ICU. Tulisane ICU. Nggih sak karep sampeyan pun. Boten matur nuwun. Sami-sami nggih. Kembar mati, Sengkuni sedih. Lho, kok tekan aku barang. Kula niku mboten melu. Lho, sampeyan ajeng mati mboten? Mboten. Kula katut ki sedih nek ajeng mati. Mun urutane gampang ngoten niku, Dewate. Nggih. Bodono. Wonten dawuh sampun remen rumiyin. Dereng katuran kasembatan. Nanging tertentu mangke anak kula Werkudara saged mboyong kuandhanipun Panakawan tunggalan tapi tiga. Nggih. Samangke Pamanarya wonten dawuh dipun ada lampahipun Werkudara. Menawi samangke Werkudara kasembatan mejahi Panakawan panjenengan wangsul wonten Garing Astina.
Nai-nai Werkudara mboten saged mejahi para Panakawan dipun ambyak Werkudarane wae sing dipateni ora sah Panakawane. Ngestaken dawuh pamit madal pasilan Gusti Prabu Karna. Kula aturi dados cucu ing ajurit. Nun sewu kula mboten sagah. Sababipun kathah pakaryan ingkang nenggo ingkang rayi ingkang raka wonten negari Ngawangga. Krilana kula nyuwun pamit. Kula mboten badhe tumut-tumut perkawis pejahipun para Pandhawa lan pejahipun para Panakawan. Nggih menapa kados mekaten inggih sampun ngantos dipun tangleti menapa sebabipun namung kula mboten badhe tumut-tumut ngaten kemawon cekap. Nggih matur sembah nuwun sami-sami. Sampun nggih sampun. Mboten sanipun terasaken rembakipun sampun. Putra kasinggihan Yayi Surtayu. Surni Surtayu wonten dawuh timbali anak Prabu ki lho. Iya. Wonten dawuh Kakang Prabu. Budhana kang padha sebo ingsun kundur ngedatun kula nun parmadal wasilan yen tamping pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu purna gatining pananggilan sanutasa kundur ngedatun delok saking dampar karo nampit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacara ing Prabun kawis dengan saking mandra tindak Sri Naranata ngantos kadya ngirang penggaling Sri Naranata wau.
pateh undanging Prawadya Bala saweka Poksor tambur miang suling pepandhen talutak mewah marira kakandha warna-warna mewah bandera kakandha warna-warna Mansengkunar ola ingkang putra Mbanja Jungut Buntur Sasana Swadong Dawula werta-werti Mansengkunar metu nglatar numpak dokar kula Drusasana nungsung kabar lho Mansengkuni werti medal jawi numpak pitmini kula Drusasana nungsung pawarti werti kebareng kula ngaturaken Herminakata man tegese apa dur Herminakata ya mina menika ulam kata menika galah sakala-kalahe ulam kestrambahing toya tesih galah atur kula man Pamanadyan putra pun Kartomarma kula jumadhong dawuh kula ngaturaken sarpa Mandalika sarpa menika sawer mondo menika mandi lika menika upas sak mandine upas sawer tesih mandi atur kula Pamanadyan kula pun ngaturaken Gandharwa mangsa jalma Gandharwa menika buta mangsa menika mangan jalma menika menungsa sak gala-galahe buta mangan menungsa tesih galah atur kula kula nyadong ta Mas kula ngaturaken Tirta Cantaka tegese apa Tirta Cantaka Tirta niku banyu Cantaka niku kodhok pamanane sengkuni kaya kodhok edian ya tak trima kowe kok gak nganti ngina karo aku Paman Cengkuni Durma Gading nggih man kepalang kula ngaturaken jalma mangsa nasi uduk apa jalma mangsa nasi uduk tegese apa jalma niku menungsa mangsa niku mangan nasi uduk niku enak sak galak-galake menungsa mangan sekul tesih galak atul kula man Paman Putra Durma Gati jumadhong dawuh iya pripun kabare Wan enten dawuh napa Dur lho enak kandhani ya Le iki mau jroning parapatan agung kaya biasane ngrembug babagan patine para Pandhawa lah tenan lho ora ana rembug liyane wae piye pendak-pendak nganake pasewakan mesti ngrembug patine para Pandhawa nyuwun pangapunten lho kula niku malah sing dianggep nayaka mboten tau tatih kula dipun caketaken sowanipun ning kula niku malah mikir jane napa kok Prabu Duryudana mriku nuwun sewu mboten gadah pedamelan napa pripun lah ing atase ngrembug kok mesti ngrembug mateni Pandhawa ngrembug matri Pandhawa ya ngrembug liyane niku ra ya akeh to iya mancenangi anak Prabu ora bakal ayem penggalihe ora bakal tentrem penggalihe yen to Pandhawa isih urip lah nggih terus nganti dirembug nganti dedreg jroning pasewakan wekasan ya kuwi pepundhenmu Kakang Prembandurna menehi Gu Pertikel lho yen arep mateni para Pandhawa kudu mateni Ratu Ndarawati siji angka loro Semar Badranaya sing dadi pamomonge para Pandhawa wah cecak nguntal cagak cebol gayuh bulan wuta ngetung lintang tangeh kelakone jebak puruke
Wong kurang gawean niku wong tentrem-tentrem urip kok ando golek sirnane Koko Prabu Ndrawati karo patine Semar. Kula tak takon wong sak ngestina niku sapa sing iso mateni Semar karo Ratu Ndrawati? Edian. Wo, ketoke piyai-piyai ning ora nduk pikiran. Kosong mlompong. Kaya bumbung wong wang. Lah mbok Sina Ndrawati niku dikrubut wong Kurawa 100 niku ora bakal menang. Pun, aja kok Kurawa 100. Senopati ngestina niku ngrubut Koko Prabu Ndrawati ora menang, Mas. Aja kok Ratu Ndrawati, Kurawa 100 kok ngrubut Semar ora menang. Sampeyan kok ora elek-elek, sampeyan kok ora ngandani mongko Patih niku wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wajibe sampeyan niku luwih tuwa kudune Ratu Gustine kleru niku sampeyan ngandani, ning sampeyan ora, malah ngrojongi. Biadab sampeyan. Sik ta. Iki kok aku malah tok seneni iki pindho. Nggih, sampeyan niku senengane wonten niku kok. Niki rawuh mesti enten gawe gitu. Mesti enten gawe kula tak nyuwun prisa. Gawene kula ngono apa? Lah iki mau bareng Kakang Mrembanduna ngendikake golek patine Semar iki gampang. Gampang pripun? Mbok turunane kon temandang karya. Ora monggo cangkem. Iso omong ora iso temandang karo sing kon temandang Kurawa niku arepe pripun? Kakang Durna ora arep akon kowe mung dikon baris. Lah tenan to. Tiwas ranggo sepatu. Kon baris. Iki Kakang Durna ngandhake yen to matine Semar kuwi kudu dijangka srana alus. Srana alus carane. Saora-orane kudu gawe patine Panakawan. Oh, la tenan to. Terus sapa sing arep mateni Panakawan? Panakawan Gareng Petruk Bagong kudu mati salah sewiji. Kurawa kon mateni Gareng Petruk Bagong ngoten arepe. Ora kok sik ta. Aku ki tak omong sik iki senengane kok nyentulani rembuku to. Lah sampeyan bola-bola ngrip dawuh mung marahi mangkel ya, Mas. Lah iki mau terus tekane Werkudara bodho ora kowe. Mesti Kurawa didhawuhi kok nyekel Werkudara. Woh, toto perban. Do siap-siap alteko. Arep ngapa? Albotil. Gue nambani lumpangan. Jonggolmu melonjok ora. Werkudara tekan kene kowe ora takon nyekel Werkudara, ora takon mateni Werkudara. Lah terus Werkudara sing saguh mateni piranganing Panakawan siji ngantaraning telu, nek ora Gareng ya Petruk, nek ora Petruk ya Bagong. Lah nggih niku apik pertikele. Terus niki pripun Kurawa? Dawuh anak Prabu Duryudana Kurawa ki nen budal sajuru-juru. Nggih. Ngetutake laku ning si Werkudara nek pancen Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan kowe bali marang negara Ngastina. Nah yen Werkudara mung semaguh tanpa bukti tegese saguh nampa dawuh perintah ning ora ana tumindake kowe kabeh samapta ing gati sawiga ing diri Werkudara dikerocok nggaman dikerubut nggih. Aja nganti iso ucul. Wah, ora urung ya tetep perang. Saguh radur mboten saguh temen dikunjara napa? Dawuh Ratu kok mboten saguh. Kartomarma saguh, nggih, sagah paman. Swatama saguh, nggih, sagah paman. Citraksi saguh. Nono nggih. Sagah man. Nah, Durma Gati ya saguh. Ya nggih, nek mboten saguh ajeng pripun? Lah iya. Mangkat to dina iki Surtayu tak tuding dadi coceng ngajurit Nono ngestaken dawuh parang bidanten menika paman sing ati-ati mangkat ya Dur. Nggih, ngestaken dawuhan.
mangus wemyung ambrengeng kadi karunaning kaswase dosang kanda wah ora nyono babar pisan lah kok jebul kudu nampa kewajiban sing ora enteng monggo sing dawuh Durna bapakku bola bali Durna bapakku anggere paring dawuh mesti ana kasunyatan buktine nalika aku didhawuhi goleki kayugung sesuai ngangin sartane aku didhawuhi goleki tirta pawitra maning suci kabeh kababar dadi kasunyatan mbok menawa iki dadi srana kon Wisombayong kundure Wara Drupadi mbakyuku dadi tentreme wah Puntadewa kakangku Bagong kowe aja kaget yen pancen kowe tresna karo Pandhawa kowe mesti kudu ngiklasake karo urip Sapeng karna mawingis-wingis katon lerandheping Trisula Netra Markata lir kabaranang jagat wasanmu Bathara Wayapura jagat pancen tak sengaja rada nyelingker nggonku kondur marang negara Ngamangga aja nganti kadenangan wong-wong Ngastina pamreka mung kepengin ngelekake marang Werkudara aja keladu ing matrap nggone banget percaya marang Begawan Durna nganti gampang diblethuk marang Pendhita Sukalima Dimas Werkudara ajiku cah bagus petuan nganggo nalar sing ganep aja buntung tembe mburine mengko yen kowe getun wis ora bakal bisa nglakoni meneh lho Werkudara Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing ngasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Tara Karna kakangku iya wah nyegat aku sanjabaning tapel wates negara Ngastina Dimas kadhahing pun kakang ora bakal melu-melu perkara iki nanging gandeng pun kakang nalika semono melu lenggah ana ing Datulaya tegese aku ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni pancen wis tak niyati Werkudara nggih petungen dhisik nganggo nalar sing ganep Dimas kasarane ngene Karna kuwi saben dina campur karo Begawan Durna yo ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima lah kok Siadi manut nalika semono Siadi dawuh supaya mateni peranganing Panakawan siji ngantaraning telu apa Nalagareng apa Petruk apa Bagong coba to saiki petungen apa lakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning batur coba aku tak takon siji kuwi petungan dhisik angel saiki aku tak meneh ngerti karo Dimas Werkudara yen to lelambane Nalagareng Petruk Bagong kuwi
gedhe tumraping kadang-kadangku para Pandhawa. Ora ngomongake kuwi jeneng kewajiban tumraping Nala Gareng Petruk lan Bagong nanging pancen Siadi ginolwentah dening para Panakawan. Bebasan sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Pamrih Panakawan ora duwe pangarep-arep apa-apa mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong. Nyatane saiki ya wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati nang negara Ngamarta. Kabecianing Panakawan ing mengkono mau apa bakal mbok bales nganggo lelakoning Siadi ngementala marang piranganing Panakawan. Coba pitungan. Yayi Wara Drupadi nggone tindak saka negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungsa. Ora Yayi. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Hyang Mahanasa tumraping kadangku Yayi Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yayi Prabu Ngamarta kepiye nggoning ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang didununge garwa yen to nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajut sega durung kebajut dadi jenang. Siadi kudu metung perkara iki aja nganti Siadi mengko getun tembe mburine. Karna kakangku, piye? Aku ngaturake panuwun. Dene Karna kakangku wis ngandhani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara. Nanging kowe aja ngenrengke karo Begawan Durna. Aja mbok anggep kae pendhita cepethe. Kae pendhita sing dhuwur derajate, pendhita sing kondhak. Malah bola-bali dawuh karo aku nyatane ya kasunyatane. Contoning bab apa? Kayugung sesuai angin. Tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra manding suci. Sapa sing ora percaya karo Begawan Durna duk nalika semana akeh panunggalane. Nadyan Babu Kunti nalika Sumantara nggondheli karo aku aja nganti aku nurut sarta mbangun miturut karo Begawan Durna. Nanging jebul kabeh kleru. Kunti Babu kleru, barep kakangku kleru, Janaka Kresna kabeh kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra maning suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Werkudara. Apa wae ing didhawuhake dening Durna bapakku. Wah, kuwi bakal tak estokake, aja ngalang-alangi lakune Werkudara. Jagat pasane Bathara wayah loro jagat. Lah dalah. Lah ya bener. Mongko akeh wong sing padha ngarani yen Werkudara ki kang pengawak waja, tegese ora mundur saka geguntur, ora mendho saka pangrepa. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dadi pambekaning adikku panenggak Pandhawa. Ya Werkudara. Yen manjen sira Siadi wis wani nglakoni lelakon iki, lakonana kanthi tewaju. Perkara bener luput bejo cilaka bungah susah. Etungane wong urip nang alam madha kuwi mung mirna loro. Mung karindi sing dipilih. Sing ati-ati Werkudara. Muga-muga ora nganti Siadi kejlomprong marang juranging kanistan merga saka pokal gawene wong Astina Yayi. Yayi kadangku Jodipati. Piye, Mak? Menginging sekawit Gustimu ki ngersake gending bundet. Oh. Kanggo dadine kok randu kentil. Randu kentil karang yo apa-apa ki nek arang-arang ditoke kadang kala sok ora dadi sinau ya sok saklebatan sok lali. Mula ta Gustimu Waradrupati terus sengkel penggali ora kersa ngendika. Kudune nak ngawur kuwi peksi kuwung kok. Ah iya.
Ayo kala-kala ya buka kaya ngene iki nek dienggo anu apa jenenge iki perbendaraan men ora patiya monoton nek umum iki mau nek ora ana wahyu glimpang kabeh lho nak sindenane ora ana sing ngapal ya wis ora apa-apa ayo saiki wis ora ngapalke kegendingan pokoke anggere sing iso selfie iki wis lah iya ngono ya mak nggih Gusti Ayu keparenga paduka paring dawuh ngersakaken menapa ingkang abdi nedya mbiyantu dhateng paduka Gusti Ayu nggih kula mboten maido ingkang panjenengan menika putri ingkang dipun dusta saking negari Ngamarta nanging kula nuwun sewu kersanipun Sang Prabu Kala Sereng menika mboten badhe damel sengsaranipun Gusti Ayu sejatosipun anggenipun gandrung kan panjenengan menika sampun dangu anggenipun gadhahi raos tresna lan panjenengan menika sampun sawetawis wekdal monggo nyatanipun Gusti kula Prabu Kala Sereng menika sampun prisa menawi panjenengan sampun winengku ing kakung mila tumunten dipun cidra saking negari Ngamarta nggih mung gumun kula panjenengan dicidra kok ya ora bangga ora suwala kok ya manut mawon ning kok bareng dumugi mriki panjenengan lajeng sungkawa kados mekaten menika ora mboten prayogi kedadosanipun to Gusti Ayu menawi Gusti Ayu kersakaken menapa to menapa kula ingkang sagah keladosi dhateng Gusti Ayu Wara Drupadi awit kula kaliyan Mbak Yu menika ingkang dipun pasrahi supados tansah mituhu dawuhipun Gusti Ayu Wara Drupadi nek panjenengan boten kepareng kabendar pangandikan lan boten paring dawuh menapa-menapa pekene wonten dukanipun sinuwun Prabu Kala Sereng menika kula ingkang dipun dukani suaramu dadi gedhe cilik ngono ki piye no aku dhewe ya ora ngerti Pak lho dadi iso kaya ngene apa aku kuwalat karo Gusti Ayu Wara Drupadi ya kuwi nek karo Ratu Gustine le matur sak penake dhewe ya kaya ngono kuwi mila Gusti Ayu kula aturi maring dawuh kados pundi sak mangke menapa kedah kula tindakaken supados damel lejar penggalipun Gusti Ayu mbok coba kuwi telake dilondrekke suara kok molak-malik kaya ngono iya malah aku dhewe ya ora ngerti lah kok iso dadi kaya ngene iki aku kepiye iso ngerti kaya ngene kan kanane kaya ngene Pak oh malah Gusti Ayu gumujeng ngono kok maune sedih kok roh suaramu terus gumujeng biyung ben wonten dawuh sing lemu kuwi sapa kula menika adinipun Mbak Yu kula menika kabendar Taruna menika adi kula ngatose sak suwene aku mapan ana ing taman ora ana ingkang bisa gawe ngresepe atiku nanging bareng aku krungu suarane adimu kok atiku bungah upama kuwi kok nembang ngono ya iso ampun kono nembang mboten sae suara kok iso gedhe cilik ngono kelingan kancaku menapa panjenengan kagungan rencang ingkang suwantenipun ageng cilik katri duwe biyung jenenge Bagyawati sinten Bagyawati nggih ning kula suwun Gusti Ayu mboten sasedhe panjenengan menika mboten badhe dawah wonten ing Padasuri leres
Panjenengan menika boten badhe wonten ing wadas curi. Nanging panjenengan menika badhe dawuh wonten ing kasur babut. Kowe rasa omong ta, Nak? Amargi panjenengan badhe dipun wengku dening Prabu Kala Sereng lan mugi andhatosna kawuningan. Bilih Prabu Kala Sereng menika nadyan wujud buta nanging piyayinipun berputih pawalaksana. Tansah nedana dhateng sang kala kawulanipun. Iya. Nanging ya apa kelakon aku bakal gawe sakit penggalih. Sinuwun Prabu Puntadewa. Nek cara kula lho Gusti Ayu. Nek cara kula nuwun sewu. Sang Prabu Puntadewa menika boten sadipun begalih. Amargi menawi dipun begalih menika sami kawon panjenengan menika ngecalaken dhateng derajat pangkat. lak gebuk cengelmu lho kowe. Kok lagi kaya ngono kok. Selama iki durung ana sing melestarikan. Kaya ngene iki sing nganggo pertama Pakde Ati Sugito. Mula iki wajib tak tiroake. Nanto. Nanto kaya ora kok mayang bentinane omong yo ngene iki. Mbang sing kuru kowe mundura. Nggih. Aku kok rumangsa kelipur. Jenengmu sapa? Kula Marse. Marse sapa? Marse Sabdawati. Mon paneng kula badhe dipun dawuhi majeng. Iya maju wae. Ngestaken dawuh. Aku lagi iki ngerti ana wong kok suarane iso dadi loro. Panji sejatosipun suwanten kula menika nyigar. Nyigar Inggih mekaten dhateng sendika. Ben pokoke nganti sak tugele boyoke nak. Terus aja leren nek urung semaput. Ben kapok. Gusti Ayu kersakaken menapa? Kula saged mangertosi Gusti Ayu. Wis aku nek kowe iki meneng ora tak omong menapa-menapa aku ndak malah Gusti Ayu malah ora mose rembugan ning tinggo gojek terus pripun Gusti Ayu ampun adik kula mengke kula cengkeng ora tak singkir iki karo melu-melu iki. Ayo. Setan ora doyan demit ora nduling. Ora ganggu gawe karo wong nyambut gawe. Mban Ora wonten dawuh. ya mung kuwi sing tak pikir. Arep ngapis menapa? Nek nganti nular ning aku cilaka iki. Aku kaya ora mentala ninggal marang Sinuwun Prabu Puntadewa yen nadyan ana ing kene dimuktekke dening Prabu Kala Sereng. Mbah. Dem Gusti Dem. Iki kok ana wabah penyakit apa to? Dadi kabeh ketularan kabeh. Tansah marpamoring sukma sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing dereng ngantos paripurna kasarupraptaning Prabu Kala Sereng Galea karya kaget kang samya mulat.
Pandhawa tata Gatiwisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Panamargana Samirana lan Warayang Nang brul mbek miyong tergelung sengu ladala tetaunan nggonku mendem rasa tresna karo kowe Drupadi monggo aku ngerti yen to kowe wis kagungan utawa wis winengku dening Kakung Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa mula tumulya aku budidaya nyidra kelawan sliramu tak papanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar. Kowe aja bingung, kowe aja wedi. Ora-orane kowe tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning kasur babut aku ingkang bakal keduga bebantal yasta marang kowe Drupadi. Panodya Yutama ngambararum sang kusuma Prabu Kala Sereng ya aku wis ngerti apa sing dadi niatmu nggonmu bakal mengku garwa kelawan Wara Drupadi. Oh, lah kok dadi kowe ngerti? Ya merga saka aturing para mban ingkang padha matur kelawan aku. Babagan nggonmu tresna kelawan Wara Drupadi ingkang wis mbok pendhem pirang-pirang taun. Pancen bener. Mula kowe aja nolak, kowe aja duwa marang kekarepanku iso edan ora bakal eneng tambane yen to nganti kowe nolak karo apa kang dadi kekarepanku. Nyatane aku wis tekan ana ing Taman Sari tegese aku wis dadi putri boyongan. Nadyan kaya ora mbedah negara Ngamarta nanging ora ana ingkang padha ngerti lamun aku mbok boyong marang negara ing Giri Kadasar. Iya. Mula upama bangga upama aku kuwi bakal mlayu sepira kekuwataning para Drupadi tan wurunga mesti bakal mbok oyak lan mbok cekel. Mula anane aku mung sarwa manut. Piye? Anane aku mung sarwa manut. Manut piye? Yen aku arep mbok pek bojo aku ya ming pasrah pati urip marang kowe. Ya aja dolanan atiku. Kaya aja dolanan pikiraku. Apa sing tak rungokke ya apa pancen kepara nyata? Ora nyata sabab apa? Bumi langit dadi paseksen. Bumi langit dadi paseksen yen to aku gelem dadi pek bojo karo kowe Prabu Kala Sereng. Seneng-senengku aku ora mbutuhke mban sing pekok-pekok wak cokoti do tekaning pati. Aduh kananmu piye Dik? Aduh ora ngerti apa-apa aku mati cokot karo Prabu Kala Sereng. Ayo do golek tangga. Wala kaya mlaku ing wandi peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Kaya ketiga ngerak agak-agak dumadakan ana udan dresing kang kawasa nelesi atiku Wara Drupadi. Ora dalah. Kala Sereng piye? Upama aku duwe panjaluk Prabu Kala Sereng kersa apa ora? Kowe njaluk apa? Njaluk.
ora bakal aku wegah maringake marang kowe yen perlu kowe njaluk patine prajurit 80.000 cacah tak geceke sirahe kabeh. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, apa kowe njaluk nganggo suweng inten sak kurungan jago, apa kowe njaluk nganggo ali-ali gedene sak pelek Vespa, bakal tak wujudi. Aku ora bakal njaluk bondo donya Ning aku njaluk karo sampeyan. Sadurunge mengko garwa aku tak suwun siram jamas pitung. Iya kuwi pitung tuk ing sendang ing ngapan ana ing ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7. lho bakal pirang dina le rampung. Aku kudu siram jamas ana ing sendang ingkang metu utawa ingkang mapan ana ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7 tegese sendange ya cacah 7. Iya sinuwun. Mung kuwi wae panjalukku yen sampeyan bisa lakonana, yen ora ya wis aku balekno ning negara Ngamarta. Ning nek sampeyan bisa nglakoni lakonana tak lakonane. Wonten menapa sinuwun? Kok katingal bungah penggalihipun teh wonten dawuh aku bakal duwe garwa ayu teh. Waradrupati sing tak colong tak leboke ning taman mau tak tanting dhewe sago ngladeni karo aku teh. Inggih sinuwun derek bingah. Nggone aku lungguh dampar keprabon dijejeri Prameswari Waradrupati, kowe nek sipo nganggo kacamata ireng. Men yen kowe nyawang Waradrupati, kowe aku ra weruh mergo aku bakal sujana karo kowe. Mboten sinuwun. Mboten badhe wantun teh wonten dawuh negara tunggunen. Lho, panjenengan badhe tindak dhateng pundi? Drupadi njaluk syarat aku kudu siram jamas 7 sendang ingkang metu saka ereng-erenge gunung cacah 7. Tegese saben ana gunung ereng-erenge ning sendang aku kudu siram ana ing kono, siram jamas monggo kudu 7 cacahe. Mekaten sinuwun ya, lajeng badhe pinten dinten anggenipun paripurna aja mbok etung wonten kelakon penjangkaku. Tunggunan negara aku tak budal dina iki menapa bareng nderekaken para wadyabala rasah ijen wae mesti kelakon. Kabeh prajurit kon samapta ing kati sawige ing dirimbok menawa Drupadi digoleki karo wong Ngamarta aja nganti kelakon diboyong meneh. Lho nggih ngestaken dawuh pandongamu ya teh muga kelakon penjangkaku teh. Udara bekti kula Den yo Semar tak tampa. Bekti kula Ndara Lolo Garing tak tampa. Bekti kula Gus yo Petro tak tampa. Bekti kula Bos yo Bagong tak tampa. Enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Wah, Semar. Praptaku ning Karang Kadempel.
wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, apa ing Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. Mestine ngaten. Tresna kula mboten saged kinten-kinten, Den. Nek kula ora tresna karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedene tresna kula kali para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah, sebabe aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku. Lan ora nate goroh karo Werkudara. Nggih, niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi. Jarine Durna, para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nyang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kandha karo kowe. Nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu, Kang. Melayu rek koyo srasa. Piye? Lah jenenge Wendara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku? Mung merga saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numusi impenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Nolo gareng karo Petruk. Ayo nek negara Ngamarta. Nek Bagong mengko tak wangeni. Tekan suruping srengenge ora katon. Nek negara Ngamarta aku arep nutuh karo para Pandhawa. Aku kok melayu mau ngapa ya? Asurane gareng karo Petruk, "Gong melayu, Gong. Melayu, Gong, mane modar kowe." Neng aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu melayu. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Iki digenahke, Mas. Sampeyan kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Ndara Drupadi kandha teng negara Ngamarta waton panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Ucek. Oh, krungu tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok dadi dimenggo ditumbali karo nyawane Bagong sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna ki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, mengkare kowe bendelem apa ora? Nek kula ora gelem, tak peksa.
Nek kula gelem tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem. Oh, keduan. Wah, ora nyemplung kali. Asem apa-apa tak tabraki. Tak kira debok tak tabrak kok ajar. Asem. Lah sing penting selamat pokoke. Kae sengara wani jegur sekali. Wah, wis iki kok dadi kok wah. Apa iki numusi anune apa ya impene Semar kae apa ya? Jadi aku dadi wah wis ya kok ya bener to ya impeni aduh. Wah wis lunga dhewe ra ndek apa-apa ra ndek sangu. Golek dalaning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca, ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang menciraku entuk padas cuti pecah modar sisan bembangan aku ndareke ndara Pandhawa ming arep diprenah pati kok golek dalaning pati aku tekan dhuwur munggah bukit plung ngono glundung siraku entuk watu tuak pecah metu getih mongko ora mati lara kejet-kejet ora ono sing nulungi piye ya ora ya wis gak selak malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae iki ngarep iki ana jurang tulisane Bukit Bintang pathok apa ya sementarane engko nek aku nyemplung Bukit Bintang plung glundung tiba ning omahe Risa apa ya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Cilaka ta? Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Risa ado karo Bukit Bintang kok. Kene nyemplung tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam padang. Oh iya. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kencang warudayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe mula kayangan geger lah kok dadi Bagong golek dalaning pati dadi gara-garane kayangan lah Bagong tangi ngger Bagong dewa kok dapusi wong hidupe krip-krip kok gayane mati kuwi jenenge wong merem ning ora tewajo
tegese hidepe keder. Bagong. Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana suara ya. Apa iki malaikat? Malaikat dengkelmu kira. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wala panjenengan. Sapa? Panjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kok kae. Terus ale kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wo. Median ora. Panjenengan sinten Bu Kulun? Kulun bertarata. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Bu Kulun. Ngaturaken sembah bekti kula konjuk Bu Kulun. Iya ulun tapa, pangesturun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayan ning kasantosan Bu Kulun. Bu Kulun, piye? Wonten apa panjenengan merepeki kalian jasad kula Bu Kulun? Bagong, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula paske ngisor blethokan Bu Kulun. Dadi empuk mboten bakal tekaning pati. Kowe lah trondolo iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih Bu Kulun. Niku ana pancingan pados dewa mandhap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing Bu Kulun. Dadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati Bu Kulun. Pak pancen bedhies tenan kok. Terus Bu Kulun badhe menapa? Kulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Bu Kulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal. Ya, Werkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia. Bu Kulun saking Cibitung. As. Cibitung jengkulmu melocot ora. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mateni kalian jeneng kita. Iya ta? Nggih Bu Kulun. Anjir kita arep napa? Lho kula nyuwun senjata pitulungan Bu Kulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane dinendi nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalendra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Kuwi kalahna patenana. Mengko busanane agemen, negarane kita ingkang ngagem. Serius Bu Kulun? Iya tenan. Ini dia si Jali. Lakon penjanggaku dadi ratu nek dadi ratu arep males mudi tuwa lara wirang atiku karo sing jeneng Plekudara. Iya. Ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong ora ndek kadigdayan Jaya Kawijayan bola ndek kasekten. Kita ulun paringi wujude pusaka karan Kalung Robyong. Mekaten Bu Kulun. Iya. Pundi Bu Kulun? Ya, tampanana. Duta laruta saking godha sang kura-kura. Yen amutusa sang Sri. Lho, kalung kok kaya ngeten Bu Kulun. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter go nyogok matamu kuwi. Bu Kulun nampun emosi Bu Kulun. Niki genter ning ewa semana Bu Kulun nyebut Kalung Robyong mboten dados menapa kula anggap menika Kalung Robyong. Ya. Salah dadi apa? Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya, nek ulun kondur makayangan ya. Titanana. Nek ana buta jenenge Kala Sereng, patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani Kala Sereng ki sing nyidra Para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko tantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke Para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bu Kulun, kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulun. Mekaten mawon Bu Kulun aturi tindak wonten ing antariksa. Ya. Ulun kondur makayangan ya. Bagong nggih Bu Kulun ngatos-atos. Hey! Ih, kowe. Kurang ajar kita ya.
Baladewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sakayang nganti mak plethuk suarane. Mboten mletes to pulun. Warna-warna wis kudu wae tangane sing apik ora. Dadi srana aku nek arep mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Dendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni dening Bagong Regane Ngatiku. Wah! Sapa iki wong kok wis ngathungke wujude pusaka? Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Modar. Jawang Iwang Pulun Rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene rajama-jamae. Gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho, piye? Wah. Sugih Bondo Bandu. Kawula Giri Kadasar, Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Patokol, awas aja kuwale. Patokol Baworsari ngenglengah neng Giri Kadasar. Pate kowe? Inggih sinuwun. Ratumu pateni? Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mula aku ing lenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu Kala Sereng. Ning gandeng Kala Sereng ki Ratu Gustimu aku mong jenenge padha. Inggih, beneran mawi nami as jejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Baworsari. Patokol Baworsari teh wonten dawuh. Kowe tak utus tindak pundi? Mangkat nang negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak dhawuhe. Menawi boten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Wah. Wara Drupadi kula wonten dawuh sinuwun piye? Prabu Kala Sereng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun. Nek aurane ketok aku ta aurane. Inggih. Tobat sandangane kok apik men pirang-pirang nyengkelit keris nyengkelit bendho. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban Werkudara. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kaliyan Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Asik. Ning aku arep ngijabi karo kowe nek urung entuk garwa nomor 2.
Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten. Heeh, mula kowe manjing ning akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa pateku ora iso mboyong Werkudara, Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Atkala narepa Kresna tan tulusa anyakra ring-mring Sang Resi Jahnawi Suta. Arjuna wonten maring adhawuh. Werkudara suwaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali. Mampir ngendi kadangmu Jodipati? Kula piyambak mboten mangertos. Namung Kakang Mas Jodipati menika menawi sampun sowan dhateng Sukalima, biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok lha kaya apa? Kaya apa Arjuna? Kok nganti suwe si Adi nggone nyuwun pirsa aran Begawan Durna? Apa si Adi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning syarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Syarate apa? Syarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, Tumbale sapa? wah jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. lah terus nggonmu suwe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau sowan ning Karang Kadempel. Yo, Terus Bagong wis tok pateni. wah ora tak pateni ning sajae wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Urang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentala karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasarmu apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendak dina ingkang dirembug, mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong, mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan malah saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa Rudra? Ana buta sapa? Kula prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa. Inggih. Wigatine Sowan dhateng negari Ngamarta. iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darmakusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Bawursari nglamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Werkudara. Sapa? Dewi Werkudara. Kapok ora kowe. Lho gagahe semono kok dianggep wong wadon. Werkudara. Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Werkudara. Wah, cakeme.
Janaka wonten dawuh ora sameru-meru lho. mboten. Wis ben kuwi hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentrehke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh inggih kok Prabu ngestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. Uta jenun kowe medokke Werkudara jeleh nyawang jagat jeleh nyawang gelaring rembulan. Wae Raden Werkudara ayo tak boyong neng negara ngiri kadasar didhawuh Prabu Patokol Baworsari dasmu. Wah. Walah tete. Wes. Ora sembodole dandan. Metu delo gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya, Teh. Diajeng. Wah, duh ayune. Ayune tombau dong nong neng nong neng nong neng. Aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Sopo iki? Ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Baworsari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kencenge ra jama-jama? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku ACDC Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu, pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku, sikep tambunge tenang. Edan. Wah. Sayangku. Wah. Oh, just. Jaluk tulung. Jaluk tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Patokol Baworsari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to wong dadi bojon ratu kok. Wegah, isin aku. Rasake ora kowe saiki kepirangan? Wah. Kawula ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah, ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya wis wegah kono dirabi karo Prabu. Gah. Oh. Werkudara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku dicedhahi Prabu Patokol Baworsari. Ora, kowe wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis.
Sadurunge jagoku iki mangkat perang sangonana rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar, Kula ndalu ngapura. Sing ngempun nggih empun ning ampun terus kaya ngoten. Yo, areng Apa? Ora gaya reng kowe iki ora nek padang kabeh dincim kapok kowe. wonten dawuh njaluk ngapura. Nyawa nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku tak saya rumangsa kleru. Nggih, nggih mpun. Petro. Kula niku ceguken. Ket mau ora ngombe kok darani nangis ora. Wah, semi. Njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Nala garing karo Petruk dalem ndara. Piripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakna. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh nggih. Ngene-ngenane Ngamarta iki pirang-pirang. Iki ana kirik-kikik barang. Kikik dengkulmu mlocot. Truk, rene ya. Dong apa cengenge? Padake nanggap dagelan kowe, ha. Cengenge Ratu Girika Dasar Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, ding. Aja kleru, aja pakon Patokol Bawarsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kae banget ya. Tetep ora pangling aku. Iki sepatuku iki sandalmu ngono kok ketepaan. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jeneng aku samplok. Biar ga. Tubro ya. Iya. Woi. Wah. Den gulung dening Panakawan kekalih Prabu Patokol Bawarsari. Ical wujuding Nalindra Grika Dasar iki Lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah! Hei. Ya ra tenan ta. Yayi Ratu, inggih kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra Nalindra inggih kadasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye sida gelem ora e? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis. Siwas tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to? Apa mripatmu kuwi? Ayo gimandeng mburimu ae. Karepe piye karepe? Teruske saiki kok piye? Kok. Yo aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane arep mateni karo aku.
Aku njaluk ngapura. Penak. Meng njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350. Kapuhe entek 75. Nek ora ragan iki ora entek aku. Wah, Rai Joli. Dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli. Yo. Kene ora mung ngomong tok. Rasa ditung. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Njaluk ngapura. Ora apa-apa padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli dhuwit kok njur nyawa enteng-enteng. Ada kaya itu. Aku mengeketan papat ki maksudnya piye? Obat merah 350, kapok 75. Kapuk 75 nggo ngapuki ndasmu piye? Oh ya wis semene terima. Oh, ora ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Anggal nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Waradrawadi. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih lho. Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas meng ora ana nyatane lah. Saiki meng senengane meng anu memberi harapan sih. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna. Ah, salah sampean kok memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing baku kowe slamet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Waradrawadi ya tak suwun sing pranjitna ngati-ati. Ya. Kinaryasrana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Girika Dasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekaning lelakon iki Bagong. Oh nggih matur sembah nuwun Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenge kedaton. Wah, iya ayo tak denekake.